Iki uga mau antuk kabar saka Disparpo Rabut sing diwakili lumantar pepundhenku Pak Bisa. Ya kuwi perwakilan saka Nganjuk. Oh ya. Iki Raka-Raki iki berhasil menjadi wakil 2 Raka Jawa Timur 2020. Oh ngono. Iki entuk kabar lumantar WhatsApp. Oh ya. Ya ki Kang Mas Elvan. Oh, iki Kang Mas Nganjuk angkatan 2015. Oh ya. Iki wis berhasil menjadi wakil 2 Raka ning Jawa Timur, tingkat provinsi. Tahun 2020 hebat luar biasa. Dasare ya patut dibanggakan. Ora mung pemuda-pemuda ning Kabupaten Nganjuk, ning dasare Kabupaten Nganjuk dhewe iki ya wis mulai terangkat, wis mulai terangkat. Baik dari sektor pembangunan, baik dari sektor pariwisata, ya iki wis lumadi kanthi becik, lumadi kanthi apik. Oh ngono. Iki sing jenenge proses, terus step by step ya ning pasti. Oh ngono ya, Mak. Ya yang ngetokake dawuhmu ya muga-muga bisa memotivasi para pemuda-pemuda, para bocah nom-noman kang mapan ana ing Kabupaten Nganjuk supaya menggali potensi satemah bisa dadi pemuda sing berprestasi, bisa mengangkat nama Nganjuk supaya lebih maju dan berprestasi, maju dan bermartabat. Ya. Ya, ora usah dadak kesuwen, ya. Ora ngajak kancaku supaya ngancani awake dhewe ning panggung sapa? Sedulurku tuwa saka Blora Mas Lindro, supaya munggah ana ning pepanggungan ngancani aku. Ngono. Supaya maring ular-ular, ya kuwi ana ing Ambal Warsa kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene ulang tahun Mas. Monggo Mas Lindro iringane aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono Mak. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Lindro minggah wonten ing pepanggungan. Ya. Aja dipleroki. Yeah.
Wilujeng dalu, selamat malam Mas Lendro. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Heeh. Wah, luar biasa. Nggih pun biasa di luar. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat pikantuk pangestunipun dulur-dulur warga masyarakat Pace. Wabil khususon ibu guru sogo bapak kepala sekolah. Bapak Dr. Andes Maryanto. Weh, wis tepang. Lho sampun wong kula asli murid mriki kok. Loh. Ternyata Mas Lendro iki alumni dari SMP Negeri 1 Pace. Leres kula niki alumni Negeri 1 Pace. Ning kula pindah Blora gak kerasan teng mriki. Lho, sebabe apa? Omongno aja nganti iki mengko kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nggih, kula mboten kerasan teng SMP niki. Loh, iki padahal sekolah kene sekolah sing unggul lho, sekolah sing berbudi pekerti luhur mencetak para siswa hebat. Nek niku pun percaya sing ora kerasan niku sitok tok kula kok sing gawe aku ora kerasan ning kene. Sing gawe ora kerasan apa? Bu Wiwi. Bu Wiwi ngopo? Galake ra umum niku. Karo demit galak Bu Wiwi kula pindah niku. Bu Wiwi. Nggih. Lah kowe ora ngerti carane. Carane pripun? Nek Bu Wiwi galak iki omongo madula. Madul pripun? Madula karo wong kene nek digalaki karo Bu Wiwi. Anane galak mergo niki unjukane Bu Wiwi angger diwenehi teh ngoten niku tak ombe kula sik ngoten lho. Oh. Kula digalaki ning luar biasa lho. Ngono kuwi madula. Madula pripun? Maksudnya madul wong ngene kene sing warga kene warga SMP Negeri 1 Pace nek digalaki karo Bu Wiwi. Ngomong sinten? Pak Senen. Omong Pak Senen. Heeh, dadi mboten usah kula mboten usah. Kula pun mboten wedi kalih Bu Wiwi mergo kula duwe dekengan teng mriki. Dulur kok duwe dekengan. Nek enek apa-apa mesti madul ning wong kuwi. Madul duwe backingan. Siapakah dia? Pak Hari. Wonge gedhi brengosen kaya Janaka. Bolak-balik takok orange imangan belas kene. Sapa? Pak Hari. Bolak-balik Mas Lendro nggih balik mara neh. Pun dereng Pak Kim bolak-balik niku ning ora menehi. Aja ngono iki bagaimana Mas Lendro suasana pada malam hari ini? Pun kula mboten saged matur napa-napa. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pace. Wonten laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Maryanto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangik. Loh, kok iso kemurahan? Kajate setunggal kula tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace. Betul. Sing kedua, ya, napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Kudune paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya, heeh. Dadi cocok. Wah, yo gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Masaku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 SMP Negeri 1 Pace. Pak Kepala Sekolah Pak Kepala Sekolah Pak Maryanto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Ngene iki sesuk weteng wis ora tak rimason neh Pak. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Kula nyuwun sewu niki wau wonten laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Lho, berarti ngeboti Pak Maryanto. Mboten ngeboti. Ngeboti SMP Negeri 1 Pace. Mboten. Lah ngopo kok sebabe milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Ngajak kene. Jak iki ning kene to. Oh, dadi ngendi sing ngejak? Sing ngejak mboten ya. Saking ngono Pak Maryanto ki ngesake karo sampeyan. Mas Lendro ki musime sepi tanggapan ayo dijak.
kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Pacé. Niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman iku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho, wong niku pripun? Dadi aja jagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. Nggih, nek kula ngene iki mung nggih sampingan kula. Oh, seniman duwe dadekke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Lho, maksude? Wong winginane nyuwun sewu. Kan sasi Februari sepi-sepine. Wah iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor Nmax. Lho, iki sing perlu dikaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor Nmax iki rezeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Payah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning arep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin. Terus delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. Lorone apa? Masuk angin kula. Loh. Masuk angin dikeroki jane mari moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Lho, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Tanggaku kudu tilik, bendina iku wong 3 wong 4 ninggali 50-50. Ninggali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku moh. Tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total itu 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. Bayarin ming 100 nomor 1. Pun kula delalah kok res-resen, gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kacaku niliki yo ninggali 100, ninggali 50. Bar loro tak total untuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno Nmax. Sampean pengen loro apa piye? Apik yo. Untuk Nmax lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi loro. Penak sing penting rak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang iki diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya? Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah yo. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung. Leres iki kula omongane kula niku lah sampean iki Mas yo sewengi melek dok trek sikilku ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pon, leres mboten niku. Mulah loro wae prospek niku. Terus kula waten. Berarti pekerjaan utama loro. Seniman sampingan loro. Pekerjaan utama loro. Kowe pengen loro ra, Dik? Gak loro. Kowe kok sakne men wajam to, Dik? Wis loro to. Hayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok gek kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku. Ki tapi luar biasa, Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pacé, iki kira sowan ning sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho, wong kula niku nalika sekolah kula SMP ngeten iki, IPA tak garap. Loh, IPA tak garap. Ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS garap. ilmu pengetahuan sosial mbok garap. Tak garap. Heeh, terus wong IP kowe tak garap. Layan Mas Mudek iki nge-WA aku. Pripun? Karo Slendro ora tak bacoki ndase ngono. Maksude kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. Piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Lho, wis melakukan uji coba. Mumpun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pacé. Nyuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula nggurone panjenengan. S3 lho, S3 beliaunya S3. Ah kula niki Samsung mawon S10 mboten sombong lho kula.
S10 niki. Lha kok malah mbarape. Nuwun sewu Pak Maryanto nyadong buku ingkang kathah mboten ateges kula niki ngguroni panjenengan niki mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane piye Mas? Sampeyan niku bakulan banyu, kulaan banyu. Mek ndalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye? Mek banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Iya. Sampeyan dol untuk dhuwit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah puwekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampeyan iki pekok mboten? Ya ora, janene ngomongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Jenengan menika mahasiswa isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Lho, sampean. Kula guri RRI iki. Guru RRI ning kene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI sing arep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Ya. Sik takon sing angel pisen, eman-eman utakku nek mikir. Oh, piye? Iya. Piye? Sampeyan roh kethek. Loh, ya roh no. Sampeyan roh asu. Loh, roh no. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampeyan apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampeyan iki kok apal apa sak bangku to sampeyan niki? Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balenono. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampeyan tau sak sekolahan karo asu niku? Saiki tak takoni. Nggih. Asu karo kethek pinter ndi? Ora roh, aku ora tau sak sekolahan kok. Sampeyan sing kancane ya apal no. Karepmu aku sak sekolahan karo kethek ngono to. Duka niku ora kantung jenengan no. Pirsa asu. Ya roh no. Sebabe apa asu kae nek nguyuh kok sikile dijunjung sitok. Lho, ya itu wis kebiasaan. Apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene. Aku ki ndongakne. Andungane mbok cawe wedok iki biasa ngenang-ngene. Ya bene saking semangatku. Totalitas kok Dik ya. Totalitas. Totalitas lha iki sesuk totalane piye ya ora roh kok kowe. Muni totalitas wae. Pak Maryanto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget no. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Maryanto Aturan mriki. Oh iya no. Monggo no. Ya monggo Pak Maryanto. Tepuk tangan ayo disebut intro tentang produk. Maryanto. Pak Maryanto sampun minggat mriki. Luar biasa. Nggih, Pak Maryanto, asmanipun Maryanto. Marang sapa ora beda-bedane piyambakipun bahkan berpendidikan atau tidak, selalu dicedhaki dan selalu silaturahmi. Dirangkul padha. Yang dipentingkan bukan kepentingan pribadi tapi kepentingan umum. Tumata nggone ngasta ning nggone SMP Negeri 1 Nganjuk. Pace Nganjuk, Kabupaten Nganjuk. Iya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Niken Salindri, turuk. Loh, ngejak ketoprakan lho sampean. Sampeyan dadi apa? Aku dadi bojomu kowe Roro Jonggrang. Oh iya. Drama. Sapa kae jenenge bojone Roro Jonggrang? Roro Jonggrang apa? Bandung Gombowoso. Bondowoso. Roro Jonggrang. Aku tresno sliramu Roro Jonggrang, donya ora ana sliramu.
jagat ora ana papat mung sliramu donya ora ana 5 mung siji kowe ora jumlah aku tresno karo kowe Jonggrang Jonggrang aku tresno kowe Jonggrang iki uga mau antuk kabar saka Disparpo Rabut sing diwakili lumantar pepundhenku Pak Bisa. Ya kuwi perwakilan saka Nganjuk. Oh ya. Iki Raka Raki iki berhasil menjadi wakil 2 Raka Jawa Timur 2020. Oh ngono. Iki entuk kabar lumantar WhatsApp. Oh ya. Ya iki Kang Mas Elvan. Oh, iki Kang Mas Nganjuk angkatan 2015. Oh ya. Iki wis berhasil menjadi wakil 2 Raka ning Jawa Timur. Tingkat provinsi. Tahun 2020 hebat luar biasa. Dasare ya patut dibanggakan. Ora mung pemuda-pemuda ning Kabupaten Nganjuk, ning dasare Kabupaten Nganjuk
dhewe iki ya wis mulai terangkat no, wis mulai terangkat. Baik dari sektor pembangunan, baik dari sektor pariwisata, ya iki wis lumadi kanthi becik, lumadi kanthi apik. Oh ngono. Iki sing jenenge proses, terus step by step ya ning pasti. Oh ngono ya, Mak. Ya yang ngetokake dawuhmu ya muga-muga bisa memotivasi para pemuda-pemuda, para bocah nom-noman kang mapan ana ing Kabupaten Nganjuk supaya menggali potensi satemah bisa dadi pemuda sing berprestasi, bisa mengangkat nama Nganjuk supaya lebih maju dan berprestasi, maju dan bermartabat. Ya. Ya, ora usah dadak kesuwen, ya. Ora ngajak kancaku supaya ngancani awake dhewe ning panggung sapa? Sedulurku tuwa saka Blora Mas Lindro, supaya munggah ana ing pepanggungan ngancani aku. Ngono, supaya paring ular-ular, ya kuwi ana ing Ambal Warsa kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene. Ulang tahun Mas. Monggo Mas Lindro iringane aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono Mak. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Lindro minggah wonten ing pepanggungan. Ya. Aja dipleroki. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wah, luar biasa. Nggih pun biasa di luar. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat pikantuk pangestunipun dulur-dulur warga masyarakat Pace, wabil khususon ibu guru sogo bapak kepala sekolah, Bapak Dr. Andes Maryanto. Wis tepang. Lho sampun wong kula asli murid mriki kok. Loh. Ternyata Mas Lindro iki alumni dari SMP Negeri 1 Pace. Leres, kula niki alumni Negeri 1 Pace. Ning kula pindah Blora gak kerasan teng mriki. Lho, sebabe apa? Omongno aja nganti iki mengko kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nggih, kula mboten kerasan teng SMP niki. Lho, iki padahal sekolah kene sekolah sing unggul lho, sekolah sing berbudi pekerti luhur mencetak para siswa hebat. Nek niku pun percaya sing ora kerasan niku sitok tok kula kok sing gawe aku ora kerasan ning kene. Sing gawe ora kerasan apa? Bu Wiwi. Bu Wiwi ngopo? Galake ra umum niku. Karo demit galak Bu Wiwi kula pindah niku. Bu Wiwi. Nggih. Lah kowe ora ngerti carane. Carane pripun? Nek Bu Wiwi galak iki omongo madula. Madul pripun? Madula karo wong kene nek digalaki karo Bu Wiwi. Anane galak mergo niki unjukane Bu Wiwi angger diwenehi teh ngoten niku tak ombe kula sik ngoten lho. Oh. Kula digalaki
ning luar biasa lho. Ngono kuwi madula. Madula pripun? Maksudnya madul wong ngene kene sing warga kene warga SMP Negeri Satu Pace nek digaleki karo Bu Wiwi. Ngomong sinten? Pak Senen. Omong Pak Senen. Heeh, dadi mboten usah kula mboten usah. Kula pun mboten wedi kalih Bu Wiwi merga kula duwe dekengan teng mriki. Dulur kok duwe dekengan. Nek enek apa-apa mesti madul ning wong kuwi. Madul duwe backingan. Siapakah dia? Pak Hari. Wonge gedhi brengosen kaya Janaka. Bolak-balik takok orange imangan belas iki. Sapa? Pak Hari. Bolak-balik Mas Lendro nggih balik mara neh. Pun gar dereng Pak Kim bolak-balik niku ning ora menehi. Aja ngono iki bagaimana Mas Lendro suasana pada malam hari ini? Pun kula mboten saged matur napa-napa. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pace. Wonten Laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Maryanto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangi. Loh, kok iso kemurahan? Kajate setunggal kula tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace. Betul. Sing kedua, ya, napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Kudune paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya, heeh. Dadi cocok. Wah, yo gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Mas aku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 Pace, Pak Kepala Sekolah Pak Kepala Sekolah Pak Maryanto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Ngene iki sesuk weteng wis ora tak rimason neh Pak. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Kula nyuwun sewu niki wau wonten Laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Loh, berarti ngeboti Pak Maryanto. Mboten ngeboti. Ngeboti SMP Negeri 1 Pace. Mboten. Lah ngopo kok sebabnya milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Ngejak kene. Ngejak iki ning kene to. Oh, dadi ngendi sing ngejak? Sing ngejak mboten ya. Saking ngono Pak Maryanto ki ngesake karo sampeyan. Mas Lendro ki musime sepi tanggapan, ayo dijak kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Pace. Niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman niku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho, wong niku pripun? Dadi aja jagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. Nggih, nek kula ngene iki mung nggih sampingan kula kok. Oh, seniman duwe dadekke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Lho, maksude? Wong winginane nyuwun sewu, kan sasi Februari sepi-sepine. Wah iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor NMAX. Lho, iki sing perlu dikaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor NMAX iki rezeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Wayah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning arep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin. Terus delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. Lorone apa? Masuk angin kula. Loh, masuk angin dikeroki jane mari moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Loh, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Tanggaku kudu tilik. Bendina iku wong 3 wong 4 ninggali 50-50. Niliki ninggali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku moh. Tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total itu 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. Wow.
Bayare ming 100 nomor 1. Pun kula delalah kok res-resen, gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kacaku niliki yo ninggali 100, ninggali 50. Bar loro tak total untuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno Nmax. Sampean pengen loro apa piye? Apik yo. Untuk Nmax lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi loro. Penak sing penting lak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang iki diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya. Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah yo. Nyuwun sewu nggih, nyuwun. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung. Leres iki kula omongane kula niku lah sampean iki Mas yo sewengi melek dok-dok trek-trek sikilmu ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pun, leres mboten niku. Mulaluk loro wae prospek niku. Terus kula waten. Berarti pekerjaan utama loro. Loro. Seniman sampingan Loro. pekerjaan utama Loro. Kowe pengen loro ra, Dik? Gak loro. Kowe kok sakne men wajam to, Dik? Wis loro to. Ayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok gek kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku. Ki tapi luar biasa, Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace, iki kira sowan ning sekolahan. Sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Leres. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho, wong kula niku nalika sekolahe kula SMP ngeten iki, IPA tak garap. Loh, IPA Tak garap. ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS garap. ilmu pengetahuan sosial mbok Tak garap. garap. Heeh, terus Wong IP kowe tak garap. Layakno Mas Mudek iki nge-WA aku. Pripun? Karo Slendro ora tak bacoki ndase ngono. Maksude kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. Piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Loh, wis melakukan uji coba. Mumpun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pace. Nyuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula ngguroni panjenengan. S3 loh, S3 beliaunya S3. Ah kula niki Samsung mawon S10 mboten sombong lho kula. Ha niki S10 niki. Lah kok malah berapa ya? Nyuwun sewu Pak Marianto nyadong duka ingkang kathah mboten ateges kula niki ngguroni panjenengan iki mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane piye Mas? Sampeyan niku bakulan banyu, kulaan banyu. Mek ndalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye? Mek banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Iya. Sampeyan dol untuk duit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah wekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampean iki pekok mboten? Ya ora, janene ngomongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Ngarep menika mahasiswa isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Loh, sampean. Kula guri RRI iki. Guru RRI ning kene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI. Sing ngarep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Ya. Sik takon sing angel pisen, eman-eman utakku nek mikir. Oh, piye? Iya. Piye? Sampean roh kethek. Loh, ya roh no. Sampean roh asu. Loh, roh no. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Loh, sampean apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampean iki kok apal apa sak bangku to sampean niki?
Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balen ana. Asu karo